Lah nadane lanang. Dikancani ngono to. Kancane ono Des. Mbak, Febri nyanyi. Mas Fendi, ayo Mas Fendi.
Oke, Dik. Satu tembang tadi, Dik. Kowe nyidam jemblem apa? Boleh? Ya. Aku sih rapat apa. Nyidam jemblem terus nanti ada tambal ban, ada dawe asmara, ada luka hati, luka jual diri. Ya, koreng. Satu lagi kita terke ada Sylvia. Jam belum berapa padahal gaya ini mangani padahal gaya ini mangani nanti lu kasih lo kadir Mas Bowo ditunggu.
jogetmu malah ngene kaya. Lah iya. Ayo kaosmu ki nganyelke kok. Ayo tak waca tak bener kok asu enek iki. Oke. Ada tambal ban tak aturke terus nanti juga ada dawai asmara. Ada luka hati, luka diri. Oke. Ditunggu atau mungkin konco-konco tambal ban lanang nadain lanang ya. Aduh, narno kayak senantik karena aku sentimen kamu. Dhisik kene arep pegatan ra sido ya. Aku belen. Nggih, seket-seket Mas. Iki wis wengi Mas, semasane iki. Oh wis wengi kok selak wengi selak esuk ngono lho. Ya. Sandalan-dalan golek pangan duit sing halal weton cukup kanggo sandalan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa krondongan aho besar obat iki mesti rezekine teko maceter ban pecah maneh isuk-isuk tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk
kowe iki jare nyanyi Dawe Asmara. Ya diawi ngadeg. Dawe Asmara. Sair para pujangga ke lho. Ya, Dawe Asmara nanti juga ada Lukatul Kadiri, ada Bukit Berbunga. Satu teman Dawe Asmara. Tenggelam di dalam
untuk menyamaikan benih cinta. Menjanjikan sejuta indah, terbit selera membuka jiwa untuk menyamaikan benih cinta. Semoga putih dan berbunga, Semoga panggilkan terjawab. ku ingin hidup dengan cinta. Ku ingin selalu bersamanya. Pesona cinta membuka semua, Menjanjikan sejuta indah, terbit selera membuka jiwa. untuk menyamaikan benih cinta. Masih mau luka diri sih kayak mau jalan anu. Ya Mas Bos, sing nyanyi gue ya. Tajaman Karang sing nyanyi gue ya. Ya. Oh Tajamnya Karang karo pertemuan 2. Ditunggu ya Pak ya. Dan juga sebisa mau sebelanja bersama rekan-rekan ada Sofia. Ada luka diri dari Turki. Nanti juga ada nanti apa mau? Ada sisa cinta. Bukit berbunga.
Sabar, matur suwun. Baik, terima kasih
spesial juga masih berlanjut bisa rekan-rekan ada Sofia. Tadi juga ada Bukit Berbunga dan juga ada Sisa-sisa Cinta, Tajamnya Karang. Dua mau apa Mbak? Mau pertemuan dua. Datur ke Bukit Berbunga. Kayak bukitnya piye-piye bos? Piye-piye? Ya, lagi mau enek anu tak kei bingung aku ya. Oke, engko bar iki bar Bukit Berbunga aku kono genti. Ya, ben tak kei loro sik ngono lho. Bukit Berbunga. Oh belum? Ya belum. Anu Ya, ganti Tajamnya Karang. Ya. Ya. Ya, sampai sik Tajamnya Karang ku terus gala-gala. Lah, lagi ya 50 Mas, padha iki. Lah aku kowe iso dipecok wong kok malah masane iki. Bisa ta? Berapa kali ku ingat
kulon ngono kae gendi. Apa Bos? Sida ora? Kene. Dik. Febri apa Desi kene? Kene Des. Bedes. Ya Des, bedes. Lah kok sing iki sing kene do mulih. Desi. Lagune apa, Bos? Lah ya kayak tak gorene rambutmu potongan bae. Aku wis ngaku salah. Ora apal ya aku. Ya. Kan lu nyedok Mas iki lho. Lagune apa kan lho? Lah kok kono. Gala-gala mau jare. Kono jak dhewe. Aku nek burimu. Ya. Bokongnya biasa bae. Ora duwe ya. Tekoke. Lah kok mancing turi. Nyedak njaluk lagu apa, Mas? Lagune apa, Mas? Lagune apa, Mas? Kang Soting ayo nyambut gawe. Syutingnya malah longoh. Syutingnya nyambut gawe sih ayo. Kok sih iya. Gua sampean pokoke lagune apa sih? Lagune apa, Mas? Jare dulur kok ora disoting ki piye? Oh ben nyanyi sik jare. Jaluk. Oh lah iya. Duitnya bongkoan barang. Lah iya. Kuwi kok sing di oh 50 sik gelem. Gelem no. Gelem no. Apik sing biru timbange kuning. Jenengku Desi Ratnasawi. Lah iya. Lagune apa mau anu Oke, Aja Susono. Ya, oh, oke sini. Lah aku Bang. kon ngopo? Aku kon ngopo? Dadi asik tok wae. Lah iya. Nek pengen disoting kon rono jare Mas. Ya, Bos. Kabele ra nyanyi. Aja Susono. Nada cowok, Mas. Ayo. Aku wis ngaku salah. Ya, Bang. Iya nyeteneke masalah ora nek mbak salah. Iya toh? Aja Sujana.
kok nyadek kok masamu. Iya. Febri. Darwito ini dah, joget dah. Rio joget. Soko ati ramung kono lambe. Geni sing ning ati enggal disirami. Yo ben tentrem kaya dewi. Mbok wis aja Mbok wis aja sujono. aja nyiksa raga. Tresno kuwi mesti ana kudu. Mawa sing ning dodo enggal dileremno. Yo ben tentrem kaya semono. Rajo, Wani Rajo. Melati benange lawe. Upos klopo sing ngelingke. Nganti tuwa aku isih tresno kowe. Najan ana kudu sepiro akeh. Melati benange lawe. Pukul apa tansah ngelingke. Nganti tuwa aku isih tresno kowe. Najan ana kudu sepiro akeh. Benange lawe. Upos klopo sing ngelingke. Nganti tuwa aku isih tresno kowe. Najan ana kudu sepiro akeh. Wes to, kok si jingkas. Apa nih? Apa mau? Ya. Aku ini ragel-ragel ra iso. Oke. Loro Oke. biduane. Oh loro. Desi. Biduane loro. Ijol pecahe 200. Rasa ijol. Mosok langsung 100. Nera. Heeh. Abang kabeh. Kita rewangi gresek terus Solo. Rene le cah bagus. Sedekah, Mas. Yo wis nyo. Lah iya, ra dijolke kan dari ra dijol. Joget seno sayu.
rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Pokoknya cayu, oh, iya, rapopo nih jaisin ini loh rapopo. Iki sing nang omah, iki sing nang kono kae. meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk Ketika ku meracun. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi Ketika ku bersedih. Aku tak mau kembali Nah, selama kau tinggal pergi. lama sudah ku menanti madu kasih penuh rasa dan rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Sayangku ketika bercanda tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk Ketika ku meracun. Mana kau mengasihi Ketika ku bersedih. Masih Cahayu juga bayi. Aduh, masih aku menanti aku masih penuh rasanya rindu di hati.
nyanyi Nera. Ya. Nera tak lanjut iki. Iya, sampean lanjut. Iki 2 tembang lagi kita break besok dilanjut lagi. Iya, orang lagu guys. Setengah Ana sing 1. nyanyi Rai. Iya kene. Ada tak sawer. Ya Mbak, kene Mbak. Apa mau Mbak? Pertemuan 2. Wah kuwi lagu senenganku iki. Oh iya. Anak kene ki yo. Kamar mandi. Sini, Mbak. Urung-urung wis basah. Lah marayo cedek aku kok, Mus. Si Masuk kene lho, Mbak. Mlebet mriki. ho
lagi. Satu lagu sebagai penutup. Satu lagu gue penutup sesuk neh. Ya. Satu lagu lagunya anu apa jenenge Katasan Sejati. Ya. Yo ya, dia Katasan Sejati. Iya dong kok. Yo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki papujan atine endi do wong manis kang tak anti-anti
Atau suwun terima kasih buat warga masyarakat Bulangan Bajasari, Bapak itu Bapak Sultarno, warga kurang dari kami pilihan mohon maaf. Nanti lanjut lagi bila itu